Oke. Nanti. Ngeter nih. Hati-hati lo gua utes, obong nih gua. Ki saya sapa sing pesen jeruk mumpung aku nih bakul jeruk iki lho, jeruk melenos melenos. Yo. Mumpung aku nih bakul jeruk dan diinceng storyku. Ki. Melenos melenos lagi-lagi dijamin. Ki. Kulit mulai sing kulit yang gelap enggak, Mbak. Aku mulai sing tuwek, Mbak. Jeruk madu nih pinggir alas. Gedir. Lambi ini sutek lambi jeruk balap alas Panggurjo loh saya didol ki jeruk madu kalau saya jeruk balap ini piye to jane kamu ngomong apa telek apa yang sakit ini kalah penampilan bukan berarti kalah penghasilan manut pusat oh. Wow alah alah ngombe ini es tebu jeruk jeruk woi jeruk wah genesis Yo, sing pesen jeruk, iki wis pesenan iki, Lur. Iki wis pesenan, pesenan, pesenan. Mbak kok ditinggal ke piye to ke? Iki cuaca iki sekitar sampai jam teluan lur iki. Monggo. Sik ready, sik ready. Korban nego, korban nego. Iki mengke kuwi duwite timbangane mebur diadai dompet apa diadai tas ora ngono disaki. Wes. Wes. Ayo. Terima kasih. Ditraktir bolo es tebu bendino. Mas Anto. Wah, musik pisan nek sik bendino. Ya muga-muga pangan duwe rezeki iso bendino traktir ngono lho. Amin. Nah, iki. Kimke aku mulai tuku tripod lho, Rimke mari tuku tripod. Dan tripodku nang omahki ceklek. Engke mampir nang bakul tebu. Bakul jeruk. Wis iki genten mampir nang bakul jeruk. Karo ngotok. Oke, bakul jeruk alhamdulillah oleh pesenan, Lur. Nah, oke. Alhamdulillah. Iki tripote, Lur. Nah, iki. Iki tripote engko teko omah tak rakit. Tripodku mambengki disilih. Kancaku rus balik-balik ini ngancane rasa ngonten lho. Oke, yo tripote wayah njaluk adik. Tripote apa to, Mas? Nggih. Tripot. Teh, tripot ku iki lho. Ye, Mas. Wah. Wah, oh, alah. Cagak to. Iki lho, tripot ki. Aku mbiyen ki tau tuku online, tapi ki nganu. Enggak cocok. Lah kan jalukan besi to. Dan dikirim ki plas
atom plastik lho intine iki. Lagi kan kawat. Iki kan anteng, Dek. Heeh, oh, kan antep. Iki iki. Ngene iki lho. Nah, iki yo ting-ting ngono kuwi no sing iki. Ting-ting ting-ting. Apa sing ting-ting? Oke. Tripod. Di situ aku sudah saya sudah lima lulusan. Celor. Iki krungu kabar iki dingi jere kok ana atraksi neh ning kene to, Lur. Kudu entran-entran ah. Kok kudu entran-entran to? Plites sitok lek kae to. Ke plites sitok. Oh no. Ambruk lur, wingi tas ambruk. Abari kita sambruk, kayak plites sitok ning kono kae, ning tengah-tengah kae. Iki. Kulit-kulitnya. Senam. Oh, senam. Kula mak ibuke mboten tak. Loh, malah jenengan. Loh, loh, loh. Tebu dile senam, Pak. Serang. Wah, ten serang. Aja ditimbang sik tapi ora regane. Wah, engko ra bunyi. Ilang ndang-ndang ngono. Utang opo le? Angsal. Aku le los. Ya mesti nambah masa ora apal aku. Enggak tuku ngalore. Mboten. Halo? Niki 18-an sing 20 niki. Ah, iki piro? Niku 18-an. Sing 15 jadi enek iki. Kosong, Pak. Belum bener aja utawa wae. Beh, aku tuku ping 3 Pak, enggak 18-an apa, Pak? Tateni sing murah apa gara murah-murah ayo. Kayak kayaknya kok dingengeh kayak. Mun pesenan. Samari mikir lek pun telas ngoten. Niko. Belum, Pak. Becut. Ibu nilai iki lho ya. Siap. Eh, kira ada bolu las. Mungkin 2000 bae ono pisane lho. Kira luru pesitok apa selibar. Kok mbok hitung karo iki. Aduh. Ki nemu kaya Pak E lem lo tobat ya Pak Lue. Oke Pak. Oke Pak, kan langsung lawan Pak. Cuman Pak. Pokok bakulnya serah ditiliki loh. Oh, nggih Pak Kim. Lah mani aku. Oh, ngoten, Pak. Hoi. Hoi. Nggih. Amin. Amin. Matur suwun, Pak. Amin. Ah, wa. Jumat berkah. Jumat berkah. Iki setane ning kene, Lur. Hoi. Ora gendang ngebel ya, hoi, ngene wis. Hoi. Jeruk lho.
Iki dekorasi lur, iki dekorasi. Ngene mau mantu kemudian kae. Dekorasine manten. Konsentrasi, Mas. Oke. Teman-teman, wis gitu aja dulu video dari saya, vlog saya sore ini. Terima kasih banyak wis pandu Mas Anto ya. Dan aja lali lek liwat alas Panggurjo, dienggoki, ditumbasi, dilarisi. Masih ben tambah semangat. Siap. Wis akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.